Kakung Sobutri kendahan minulya pengantin kekalih dipun paringi unjukan arupi toya wening saking Rama Ibu salajengipun kinepyokan godhong apa-apa tumuli binayong lenggah wonten ing palenggahan rinengga sasampunipun tata cara menika pengantin kekalih kasingkepan sindur binayongan tumuju wonten ing sasana rinengga saderengipun penganten kekalih kalenggahaken tumuli kapapak sekar mayang sakembaran dening kepareng hangasta kembar mayang inggih ingkang kula hormati Ibu Mulyani saha Ibu Supriyati. Pengantin kakung pun bagus Pratu Maifan Adia Pratama Lera Madani kadhawaken kalian Roro Miradaning si ahli madya keperawatan putra putri saking Bobo Muhammad Amin almarhum saha Ibu Hasna Tarima ingkang pidalem ing Jalan Sungai Cilendu RT Setunggal RW Kecamatan Bantai, Kabupaten Bantai, Makassar. Saparipurna pengantin kekalih kapapak sekar mayang sakembaran binayongan lenggah wonten ing sasana piniji kasingkepan slidur derek tindakipun Kang Rama nggih Bapa Rahayu Wiyono ahli madya sekalian karo Ibu Tuti Aryani kumit terbang jaek pinggir tata cara kepyokan paripurna pengantin kekalih kalenggahaken wonten ing sasana rinengga saperlu hangayati tata cara salajengipun nggih ampun pandu padang rembulan mumpung jembar kalangan yo pengantin kekalih sampun kalenggahaken wonten ing Dampari Nenggo Bapa Rahayu Wiyono sekalian garwa nampi rawing besan kanthi magita-gita kalenggahaken wonten ing papan ingkang sampun kasamaktakaken sumangga kula aturaken.